Mas ngapunten. Yo laras mujar yo. Ôi nhỏ ôi Jarom wong manes dikasih jarom paniti
wong manis ada lubangnya. Dikasih cium mandi di laut, ikan cucut mandi di laut, kena ombak bergoyang buntut, andang-andang di atas mulut, andang-andang di atas mulut, siapa mandang pasti kepentut. Ya ya lo ya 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 so ya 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 la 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 yo ya solo yo yo jangan ikut ade munda ke benjot, jangan pandang ade munda ke pelot, kebacot katut wong manis mana rumahnya. Yuk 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 kapan anggone mulutan, kapan oleh mulutan, melepite nyalo pupune. Angon wedhus pinggir kuburan, angon wedhus pinggir kuburan. Sarinande putri sarinande, putri suri oh pujaan Dewi, tiap hari sang Dewi menari, pujaanku putri sarinande. Putri sarinande, putri suri pujaan Dewi, pujaan Dewi, tiap hari sang putri menari, diiringi lagu sarinande. Aku emoh sarung kalonga, sing tak suwun
aku emong bojo colongan sing tak suwun sowan penghulu. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Oh yes. Yo. Iki lo, iki lo, iki lo, iki lo. Saya ini sedang menari. Saya ini sedang menari. Tari putri si kuda kepang. Tari putri si kuda kepang membuat hati gembira. Saya ini Iyo, iyo, goyangan deh. Saya ini sedang menari. Tari putri Ya, lo, yo, ya, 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 so, lo, ya, ya, yo, yo, ya, ya. bikin hati menjadi riang. Yo, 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 yo. Yo, yo, iki lo, iki lo, iki lo, iki lo, enak tenan yo. Wayahe, hei, oh. Yo, oh. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, sulit aku di dalam kesana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti. Ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu padanya. Aku rindu. Tatapan padanya aku rindu. Apa kuwi? Nang prapatan putih-putih neng kuburan. Alah kandul-kandul kok ora katokan. Kuwi jenenge kan. Aduh enake, aduh senenge. Aduh senenge. Oh, oh, yo, siok ayo.
Sumangkah ing yuda sang satriya tampa netepi ingkang sumpah prajurit panetya bela bangsa dilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa ing yuda sang satriya tapa netepi ingkang sumpah prajurit panetya bela bangsa dilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa senggaane kok sajaan yang semake aja padha ngece mesti ketut budine ayo ya oh yeah. Oh yes. Promiyarso monggo sami midhangetno Promiyarso monggo sami presanono seni jadilan kita sesile muda larat sumangga Promiyarso presanono sumangga pilegan ingkang sekeca
ya serius, rada suwe dah. Yuk. Oh ah, memuji mring Sang Hyang Agung mrih Bunin Rahayu Purwomadya Wusana Olaraja rasa glimpang ya jarane diopeni aja. Kapene dhewe-dhewe. Ya ngono kuwi cewek iki ya ngono kuwi nek ora kanggo ki buang sak nggon-nggon ngono. Nggih. Kapiyarsa. Menika wis cewek-cewek panganane dhewe ya lon-lon ya. Jempon Mas di lanjut wae Mas. Lanjut sila jam 7 iki jamku wis menunjukkan pukul 18. Ora apa-apa nduk iki kok nek kepengen kepasangi lampu meneh kok nduk iki. Nggih. Lanjut ke bengi. Lanjut. Lah jare isih telung babak meneh Pak Gatot. Isih. Engko isih klasik main meneh. Heeh. Engko sing dadi malah sing gamel. Karo sing iki ngandeng kuwi iki lho. Klambi abang iki. Ora wis ora tunggu. Nek dadi ana pawange melu ora dadi iki lho. Mangga, Cong. Yes, kono nduk wis dituruti. Oh, iki nganu rasidale Kang Sen mambengi kae lho. Ya, keloro. Wawo, sapa iki Mas sing wawo? Meri to kowe. Niki dalam rangka ulang tahun. Ulang tahun iki lho. Adik sinten, Pak? Adik Arkana. Yang kedua tahun. Loh, umur 2 tahun wis ditanggep ke jiadelan berjuta-juta. Wah, aku sesuk iya sesuk sedelone aku ya dawetan kok. Aku kok 2 tahun ki alah apa digaweke apa iki? Nek aku ngono nek didaweti kalung iku kupat gitu. Derek ndedonga mugi-mugi Dek Arkana dadi bocah bejo dunya akhirat migunani tumrap bangsa lan negara. Iki mau ana panjenengane yuk dituruti ya nduk ya. Nggih. Heeh, wis. Nyingkar nyingkur gimana ngelui pentulip kan awiwitane nyingkar nyingkur yo terus no ling asam yenake amutan
lelampahan kang kawore tresna tulus anajanengku bukas amor sing makone sing aku nuthuk bojone duduk dung yes gubuk asmara anyunan saking para pamirsa nggih mau dituruti sing kok yo nuruti sing jatil sepira dudukno ya oh yes mas cangkemku kok rapas cangkem iki nyangkem-nyangkemku dhewe yo yo ayo goyang do go yen liwat aku kelingan aku kangen biyen tak leren aneng jagat tulisan warna abang tondo kasih sayang Endo lumayan gitu ya sawer jodoh ya yo ya yo ayo halo aku bukai nyimpan wati ayo wiwit mbiyen atu maka saiki bukai kebak cerita waya wengi nganti kakak trino sabar iki kok malah sing oleh duit kono iki kepiye to iki sing menggeh-menggeh kene sing disawer kono ini wong direwangi mendonong-mendonong kok ngene nyanyi kok Mas Pripun? Oh, enten bagian iki ya, Mbak Bu. Pundi, Bu? Yes, iki ana. Sebentar ini ada yang salah ini, sebentar. Oh, sebentar, tunggu sebentar. Yes. Yes, iki ana kles. Iki kok anggere ora ana sing pajek karo aku. Setoran anakku. Yes, ditenono. Kanggo tuku seblak. Cedetan satrene ati saya marah hati aku kowe ganti karo barang kere yo yo seribu kata tak perlu
di Malaysia kekasihku aku rindu yo yo aku terbayang-bayang panjang malam yang tunggu rasa ingin bertemu cinta pertama bersemi bulan bintang jadi saksi saling mengikat janji cinta pertama. Yes, ya. Sing doles sawer mono ya matur nuwun iki ya terima 1000 ini ya ora apa-apa. Wis golek-golek gresek-gresek kira ya bisa. Apa iki, Mas? Tos. Kesayangan. Kesayangan. Halo, rasa turuti benane sing dadi. Abot ning nek njunjungke abot. Iya, Nduk, dikasih. Sing tak tresnani di DM diwe aku ora balesi opo sliramu wis lali janji suci nganti kamu ingin koyo dene aku kan Joko tresnaku tak pasrahke mring pangeran
yen mesti jodoh ora bakal kurang salah. Yo singkat padat yo. Ya oh. Yo. Tombo ati iku ana limang perkara kabeh pisan maca Quran sakmane kabeh pindho salat iki lakonono kabeh telu wong kang saleh nutulana kabeh papat wetengiro ingkang luwe kabeh limo dikira wangi ingkang suwe sama sawise apa bisa angkat kunci insyaallah ayo yuk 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 yuk. Yo, kondur. Ya udah, ya udah. Eman-eman iki sing gurung cucul iki eman-eman iki. Tarik. Yo. Betul. Kae mulo walayangane maca warna nyawurane terno golana kinjen kae montore mapur jejer jaran sebrani ojo nyangkut bareng bae di menawet ora pedot tenange. Ayo mas, tidak salah maghrib. Ayo. Yo tarik yo, kondur. Yuk. Ngelagi waktu ya. So yo. Sini yo. Iya deh yo.
mawe sengsem kamulan busana nira sutra manca warna lanangan beksan oke pake sesondera yo ketane uga ana samake ati kalana reja sire yo ayo dik wah yo Ayo mas yo tentrem yo olap balap oh mawis tolak balak ing sengkala dosa nyai anggrake toto sesaji kanggo srana genira langsung pamuja nugroho sangking yang piti Dina puna kanira sering agengko Nanuwo berkakasuk iyuwono Kang becek ketitik kang olo bakal ketoro sesanti rahayu muda laras tetep jaya iyo oh Sumawe tola bala ing sekolo dosang nyai anggrake tata sesati kanggo srana genira langsung pamuja maminta nugraha saking yang widi kanira bareng pandongko dina tuwa berkah kasuk diwono kang becik ketine kang olo bakal ketara sesanti rahayu muda laras tetep jaya yo yes yeah ya nyuwun tulung pitihe diamanke nggih mangke nggih kula santai mawon ya bro yes kene bakule demit ya ning sor salon ya bakule demit bakule demit ning sor salon kabeh loro yo bakul demit ana bakul demit lho
Yuk. Ten Mas Umar Moyo ing Sun Timbali. Ten Mas Umar Moyo ing Sun Timbali. Timbalono Raden Marmoyo. Raden Marmoyo dasar bagus kepara nyoto. Raden Marmoyo dasar bagus kepara nyoto. Dasar sakti mandraguna. Nati ing Sun Timbali. Tresno ati ing Sun Timbali. Timbalono Raden Permati. Tresno ati digawe wuyo. Tresno ati digawe wuyung nalendra satya ing Madukara. Gunung digawe sawah. Gunung digawe sawah. Kepiye oleh lakoni reno ati digawe uyo tresno ati digawe uyo saya suwe saya ngengeni. Saya suwe saya ngengeni. Antenono telung dina mangsa urunga. Awas. Yo. Mas Pawang, aja ngasih kleru Mas Pawang. Yo, tarik alon-alon. Yo. Selanjutnya sinambi nenggo masaat adzan maghrib hingga nunggu iki. Iku pakai masaat adzan maghrib. Yo. Yo Mas yo. Iya. Ton kuda esa mane tutur mane sagawe sliramu
yo amung sliramu sing dadi tembange atiku kang tak puji tresno iki mugi tansah bisa dadi nyari ayo usah ditarik yo ya mas yo aduh, iki wis, oh iki masih kagungan dalam wis, ayo disosoke mas, piye carane yo. Yo mas yo. Kene apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mantingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Sesek ning jero dodo pancen nglarakake arep kepiye maneh kowe mung randuwe aja selah batinmu marang kahananmu nimas pupusan rasa tresnamu apa iki satenane takdirku sing gawake sliramu beda beda lampi wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku bajike kowe lunga saka uripku paribasan ngrangge lintang ing angkasa kowe tega gawe loro marang tresna iki wis salahku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atiku yo langsung mas yo biasa nih mas tarik mas yo tarik dulu yo yo no yes yo yes aja
Ajaran Lis pokoknya Lis. Ajaran Lis. Rio ora ndati Rio. Yo biasa Lis yo. Dibagi biasa dulu yo. Yo iki main yo. Lintang rembulan gumebyar cahyane ngelingake aku marang sliramu song ngaleake esem gemesake Pak ora dipita lan sesumending saben dinanti waya kalu durung bisa nendra wewayanganmu mung katon ing netra kowe lunga tanpa kandha malah tanpa dosa citra sliramu nganti rekoso pancen ngene lakon uripku iki urung bisa gawe senenge atimu coba lan kodho wong urip neng alam donya kuwi peparinge kang maha kuwasa tak tampa kanthi ati legowo masuk yo wis yo ayo ku kirimkan doa semoga engkau tenang di alam surga ayo kan ku ingat selalu pengorbanan yang telah kau berikan ayah terlalu cepat kau pergi meninggalkan Zeka sendiri ayah tak bisa ku ingkari tanpamu hidupku terasa sunyi ayah dengarkanlah dan teringat saat kepergianmu ku tak beri bunga mawar untukmu dan berdoa untuk melepaskanku ayah perlindungan mataku ayah dengarkanlah dan teringat saat kepergianmu ku tak beri bunga mawar untukmu dan berdoa untuk melepaskanmu ayah perlindungan air mata saking